Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih malih wonten ing pasinaon basa Jawi kanthi materi sesorah. Langsung kemawon menika tegesipun sesorah yaiku pidato, tanggap sabda utawa medhar sabda. Pangatosanipun njlentrehake ide utawa pokok pikiran kanthi wujud ukara-ukara kang diucapake ing sangarepe wong akeh. Tujuane sesorah ingkang sepisan kanggo menehi hiburan supaya pamirsa seneng lan marem. Angka kalih kanggo menehi informasi supaya bisa mangerteni apa sing diandharake. Kaping 3 kanggo ngajak utawa ngerpol supaya bisa nindakake kang dikarepake pamicara. Lajeng teknik utawa cara sesorah. Sesorah kanthi bebas utawa tanpa teks. Tuladhanipun, sesorah atur pambagya harja ana ing pahargyan temanten lan sapanunggalipun. Pidato untuk ucapan selamat datang yang ada di acara pernikahan. Sesorah kanthi nggunakake teks. Tuladhanipun, sesorah tumrap Presiden Gubernur laporan pertanggungjawaban utawa menawi wonten ing sekolah utawa pawiyatan menika tuladhanipun biasanya Bapak Kepala Sekolah memberikan pidato tentang hari-hari besar tersebut yang sudah ditulis atau dikirim dari gubernur misalnya, sehingga itu diwajibkan harus membaca teks. Lajeng sesorah kanthi dadaan utawa impromptu. Sesorah kang tanpa dirancang, tanpa dinyana sadurunge déning pamedhar sabda. Ujug-ujug ketiban campur supaya matur utawa ngendika. Ini ketika seseorang mendapatkan perintah untuk pidato secara dadaan, jadi tanpa ada persiapan sama sekali. Salajengipun sesorah kanthi apalan. Pamicara sadurunge wis ngrancang utawa diapalake. Terus sudah membuat teks sesorah tersebut dan dihafalkan. Ini biasanya di lomba-lomba, baik itu tataran SMP, SMA atau umum. Dan seringkali kalian bisa menjumpai lomba sesorah di tingkat SMP. Salajengipun sesorah kanthi ekstemporan. Pamedhar sabda mung nyiapake pokok sawijining bab utawa masalah lan nyiapake ringkesan isi sesorah. Dados ini hanya menyiapkan sesuatu ringkasan yang sudah disiapkan untuk pidato, jadi tidak secara lengkap teksnya, tetapi hanya sebuah ringkasan atau inti-inti yang harus disampaikan. Salajengipun sangunipun sesorah nguwasani bahan utawa isi. Duweni rasa
wani. Niku jelas. Patrap utawa sikep menika biasanipun tangan ngapurancang lan jejeg. Busana lan ngadi sarira. Busana biasanya menyesuaikan isi tentang pidato itu atau tentang acara. Jika mungkin pidato dalam acara yang bahagia, mungkin bisa menggunakan busana yang lebih cerah, menandakan itu sebuah senangan atau kebahagiaan. Basa lan sastra. Ampun kesupen ugi ngatosaken sekawan W, yaiku wicara, wirama, wiraga lan wirasa. Menika urutane sesorah menika wigati sanget kangge bab menika. Nah, urut-urutan sesorah menika ingkang sepisan uluk salam utawa salam pambuka. Isine ngucapake salam marang para tamu. Lan salam pambuka menika kangge atur pakurmatan dumateng tamu utawa pamireng ingkang wonten mriku. Saged ingkang kinurmatan, dahat kinurmatan lan sapanunggalanipun. Lajeng pamuji utawa purwaka. Menika isinipun muji syukur lan panuwun marang Gusti dene bisa kumpul ing adicara iku kanthi slamet lan uga panyuwunan murih adicara kasebut bisa lancar kalis ing samkala. Menika bisa acaranya bisa lancar sampai akhir. Dan jangan lupa untuk mengucapkan syukur terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Wigatining atur utawa isi. Menika intinipun utawa isine ngaturake apa sedaya utawa karepe dene para tamu utawa pamireng diatur rawuh ing adicara iku. Menika inti-inti utawa pokok sesorah isinya yang disampaikan kepada pendengar. Lajeng pangarep-arep isine nyuwun donga pangestu supaya apa sing digayuh bisa kalaksanan. Nah, dari isi atau pokok sesorah tersebut meminta doa supaya apa yang disampaikan tadi bisa terlaksana dengan baik. Salajengipun panutup. Isine nyuwun pangapura menawa ana kaluputane lan kakurangan anggone matur. Nah, menika awrat sangat ketika seseorang meminta maaf jika banyak salah tutur kata atau sikap dalam membawakan pidato atau sesorah tersebut. Salajengipun salam panutup. Salam panutup menika ugi uluk salam kados uluk salam pembuka. Dados wonten ing salam panutup menika ugi mungkasi salam ingkang sepisan dipun aturaken. Saged sugeng siang, sugeng enjang, sugeng sonten lan sapanunggalanipun. Menika sekedhik materi saking bab sesorah. Menika saged dipun lajengaken wonten ing lembar kerja. Menika wonten tuladanipun teks sesorah saha saged nglajengaken video YouTube kanthi tulodo praktek sesorah. Nggih, cekap semanten anggenipun kula matur kathah lepat nyuwun pangapunten lan kula ngaturaken agunging panuwun awit kawigatosanipun
Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.